Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Sodikin, NIM 2018 33 sekawan. Kelas 4E. Ing wekdal punika kula badhe ninggalake video ingkang bahas pawarta babagan mewajibake minggunake masker ingkang kula tingali ing media televisi yaiku TV One tanggal 7 April 2022. Ing video menika kula badhe njlentrehake surasa saking pawarta menika. Monggo. Diberikan kepada masyarakat agar dipakai saat beraktivitas di luar rumah. Instruksi Presiden ini disampaikan menyusul adanya rekomendasi WHO agar seluruh warga memakai masker saat beraktivitas di luar rumah demi mencegah penularan COVID-19. Presiden nyaranake minggunakake masker nalika kegiatan ing njaba omah kanggo ngindari virus corona utawi virus COVID-19. Ing tengah wabah corona, masker angel banget ditemokake. Lan reganipun larang, nanging kita ora perlu kuwatir. Amarga bisa ndamel masker piyambak ing griya. Kita saged ndamel masker saking kain. Senajan masker kasebut boten bisa nglindungi kanthi optimal dibandingke masker kesehatan. Alat lan bahan menika kangge damel masker yaiku setunggal nyediakake jarum lan benang. Yen sampun gadah mesin jahit migunakake mesin jahit mawon. Kalih gunting. 3 peniti utawi penjepit kangge nahan kain ing panggonane. Sekawan kain katun sing apik tur resik ukuranipun nyusukke. Gangsal sekawan strip kain katun sing apik kangge naleni. Salajengipun langkah-langkah ndamel masker kain. Setunggal milih potong kain katun sing bakal digunakake. Umbah dhisik lan garingke. Kalih ukur kain lan kethok nganti bentuk persegi panjang. 3 damel sekawan potong kain tipis kangge ikatan kain. Masang tali elastis ing lapisan kain sing sepisan kanthi gayu ing sudut ing bagian sudut. Sekawan wiwitan jahit pinggir masker lempeng saka kiwa menyang sudut kiwa kangge jarak 1/4 inci ing dhuwur kain. Nalika jahit sudute ikatan tali utawi kain kaiket ing diapit oleh rong lapisan kaine panjenengan. 6 nganggo lempitan-lempitan sing dipeniti kasebut banjur yaiku nggabungake masker kanthi jarak ubengi 1/4 inci saking pinggir jahitan lan kaping pindho iku jarak sing padhe saking putaran pertama. Himbauan kula menghimbau kangge sedaya mawon tetep tenang lan ora gugup lan nambah waspada ing saben lingkungan lan wetutake informasi saking pemerintah. Tunggal sregep ngumbah tangan nganggo sabun.
kalih jaga pola madang, 3 ora lunga saka omah, kejaba penting banget. Cekap semanten saking kawula, mbok menawi wonten kesalahanipun kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.